Monggo kaping 3 sok kula kemanapun kaabadaken lumantar eksis video syuting multimedia live streaming tepuk tangan Mas Eko CS. Wah jan saya ganteng kaya gula kacang laris gambare bening regane miring saiki mandang regane rada kobet nganggo asisten barang. Wes mulai ayo dadi ketok sakrak tukang syuting ngono kuwi nggawa asisten bener ana sing ngecakke duwite. Sawetawis sowan kula juga sudah sampai hangan Widowati kalih kemanapun tumuli dede jemeneng sepisan. Widowati kula mijil saking Ladan Bayalali tersenyum kota susu. Sawanipun gendho ayu Uut J Kospro. Ya yo. Angka kaping kalih Widowati Kloko mijil saking tebih sangat saking Solo. Ana dah Solo baru. Ditu Solo kono. Solo kota. Dudu. Dudu Solo Ndoko. Tan ngampel kuwi maka. Maka Wiwin Andika Jemeneng. Ya yo. Para tamu Widowati kalih sampun jemeneng sang-sang kemanapun tumuli daya-daya miyak sepring sasana. Panganjabipun sowan kula sakosa sageta dudut ati nuju prana pelenggah. Juga pinaraan sinawi mirsani kridanipun campur sari progresif ringkes lulus. Cekos Pro. Yo. Yes. Jekos Pro idolamu balok. Jekos Pro campur Saria Indonesia.
Asik. Dek Sri.